Aja ngono. Wong tuwek aja dikedulinan. Ora, ngono kan wae lucu-lucu. Wong sakmono kuwi mau ya lucu-lucune ya. Iya. Heeh. Untune asine ki wis rene kabeh. Kowe lah dipentong. Wong kae mbok ngono sektine ora jamak kae. Sopo alas macane petu wedi yo. Nek nyanyi lagu sekti wae. Sekti. Khusus iki Gus Gendeng. Mergo wong iki sekti. Sekti lho, Nak. Sekti iki marane ngalase kewan ra gelem nyedhek kok. Aja meneh kok kewan demit. Waduh, Gus Gendeng balik lagi. Ngono. Lah nyapa kewan gak gelem nyedhek pas saya Gus Gendeng ning alas. Sebabe nyapa? Lah kok padha. Astagfirullahaladzim. Bocah. Astagfirullah. Ngapunten lho, Gus. Ora kok padha karo wit-witane dadi ki ra ketok ngono lho. Gus Gendeng ki ra. Ya menyatu dengan alam. Wong iki sinau ya ora nggur ning pamulangan, ning sekolah, ning pondok ora. Sinau dengan alam itu juga perlu. Kadya Gus Gendeng ngono kuwi. Metune kapan? Bunder kepleng sumorot mangilak-ilak cahyane nrabasa kalir kang tinebah dadi ambyar mubyar tekate kenceng tan ana kang bisa ngalingi lan tan kinereh ing mobahing kahanan hanenggih Sang Bagaskara wauta tuhu para prajurit sejati kang terus rumeksa rahayuning nagari murih tetep lestari widodha njaga nagari bangsa tekaning para tamtama kaya mendung kang nyupi weh pengayoman lan ngayemi para kawula kridaning para kawula muda lan putra bangsa nyangkul karyaning praja linambaran tulus hangabdi dadi wujud sungkem bektine mring Ibu Pertiwi. kadangku Yayi Wisanggeni sejatine pun kakang tuwuh tandha pitakon marang Siadi Wisanggeni. Siadi duwe karep apa? Siadi duwe panjangka sing kepiye? Kakangmu Antarja iki Jarwanana. Iya, Yayi Wisanggeni. Semono uga kakangmu Pringgondani. Mokal yen ora ana babakan sing ndok singitake. Siadi Wisanggeni nglumpukke kadang-kadangmu pranaan Pandhawa supaya cumandha ana sumur Jalatundha iki. Nanging bareng wis padha manunggal ana sumur Jalatundha kene, Wisanggeni katone kok malah ngengkleng bingkleng ora enggal medharke apa sing arep kok gayuh.
Ya Le, atiku iki melu sedih yen to mikir gegayuane Wisanggeni sing ora cetha. Jane Wisanggeni iki duwe karep apa? Ndang wedarno marang para kadang supaya enggal tumandang gawe. Ora kok ditutne ngoyo-ngoyo malah ora cetha kaya ngene iki. Sedih lehku ngrasake ni Wisanggeni yen kowe ora enggal medhar sediamu, yen kowe ora enggal ngandhake apa sing arep kok gayuh, aku Kakang Montasena mulih lho. Ngenteni kok ngenteni wong susah, ngenteni wong sedih. Kakang Antarja, Kakang Gatotkaca lan Kakang Antasena, marmane kabeh kakangku ndak klumpukke ndak kanthi cumandha ana sumur Jalatundha kene. Aku duweni gegayuhan Wisanggeni duweni panjangkah supaya kakangku katelune iki ngreksa utawa njaga aku ya Kang. Sik kok Siadi njaluk dijaga, Wisanggeni njaluk direksa, lah Siadi bakale arep menyang ngendi Yayi? Kakang, Wisanggeni bakal tetugur ana sumur Jalatundha kene. Wisanggeni bakale maladi hening mangun tapa brata krana ya mung sumur Jalatundha kene sing tak anggep cocok kinarya nyedhake rasaku marang purbaning Gusti kang ngakarya jagat. Mesti apa wae pamintane Wisanggeni bakal diijabahi kelawan sing gelar jagat. Kakang, kowe kuwi duwe kepinginan apa Wisanggeni? Kakang, ya kanthi cara Wisanggeni mangun tapa brata semedi maladi hening, Wisanggeni kagiat resang kabeh rangu ora nanggul kinempit kempit dosang retnaning bawana ya si tukang walang ati, ya si tukang ngenes ing tias, ya si tukang kudu garing Yayi Wisanggeni Siadi arep gugat marang para dewa. Lah dewa ki duweni luput apa, dewa duweni dosa apa marang Wisanggeni? Ya Yayi, dewa duweni dosa apa marang Siadi Wisanggeni? Kakang, sejatine dewa ora duweni kaluputan marang Wisanggeni, nanging rikala semana dewa nate janji marang Wisanggeni. Rikala aku isih bocah nalikane Wisanggeni lagi lahir biyen, dewa nate janji apa? Dewa nate janji apa marang kowe Le Wisanggeni? Kakang Antasena, piye? Nalika semana Bathara Guru nate janji bakal menehi kanugrahan kanggo Wisanggeni. Bathara Guru nate paring dawuh kula Wisanggeni, yen besok Wisanggeni wis ngancik dewasa, Wisanggeni bakal tak wenehi kanugrahan wujute wahyu kasatriyan minangka piandeling diri. Lah kamangka Kakang, kamangka Wisanggeni ing ripalungguhan iki wis ngancik dewasa. Parandene Bathara Guru durung netepi marang janjine. Mongko Bathara Guru kuwi sipating pangarsa utawa pemimpin. Sipating pemimpin kuwi lati pakarti kudu nyawiji. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Mula nganti tak rewangi tetugur Wisanggeni bakal patrap semedi mapan ana sumur Jalatundha iki, mung bakale tagih janjine para dewa gugat marang kahyangan.
supaya kanugrahan wahyu kasatriyan mau enggal diturunke marang Wisanggeni Kakang. Wisanggeni, piye Kakang Antarja? Yen wahyu kasatriyan wis sembodo kok gayuh, yen wahyu kasatriyan mau wis sembodo kok regem, wahyu kasatriyan wis sembodo mbok entuke, wahyu kasatriyan mau arep kok nggo apa Wisanggeni? Kakang, pangangkae Wisanggeni wahyu mau bakal tak nggo sarana nyeramake uripku ana bebrayan agung. Isih akeh para kawula kang uripe butuh bantuan. Ya kanthi srana wahyu kasatriyan mau Wisanggeni kepengin ngangkat derajating rakyat supaya para kawula ngrasake kamulyan lan katentreman Kakang. Wisanggeni kepengin sisaning umurku tak udoke marang para kawula. Paring sandang wong kang kawudan, paring banyu kang kasatan, paring teken wong kang kalunyon. Wisanggeni saiki ngrumangsani uripe wis kepenak. Wisanggeni uripe wis kepenak, saiki uripe wis mulya. Kepengenanku mung dharma kang sarta labuh marang kawulaku, Kakang. Aku kepengin nyonto kembang trate kae. Kembang trate kae bisa urip ana ndaratan, bisa urip ana banyu. Urip ana ngendi wae bisa, lan saben-saben kembang trate mau urip ana ngendi wae mesti weh perbawa bungah, merga endah yen disawang mbabar kerukunan jagat saisine. Kunjung bang terate hire-mire mata paping kayu apu asrining lelumut kosik le kosik sadurunge kok bacotake apa sing dadi niatmu, aku mung bakal takon Antasena arep takon. Aku kok ora tau weruh, Antasena kok ora tau ngerti. Ndek kapan Bathara Guru ki nate janji bakal menehi kanugrahan wahyu kasatriyan mau marang Wisanggeni. Ndek kapan Wisanggeni? Ndek kapan? Nalika Wisanggeni lagi lair, aku critanana, aku durung mudeng sejarahe Wisanggeni. Ya. Yen pancen Kakang Antasena durung ngerti lan kepengin ngerti, kepengin tak critani larah-larahe utawa sejarahe lahire Wisanggeni nalika satriya tanah Jawa lair ora kebak ing rasa kabungahan nanging malah kebak ing pacoban lan pandadaran. Iki sejarahe nalika Wisanggeni dijanjeni bakal diwenehi wahyu kasatriyan, ana crita Wisanggeni lair kaya ngene critane Kakang.
Bijilangenira sang nahar pati lampah hira alon Ginarabak Padaya yuarna nira Ilahing namasidam sekaring buwana langgeng ulun waspadake kaya Bathari Durga ingkang sowan pramoni winantu karaharjan sowan kita ing ngarsa ulun Durga ing sandhap pada paduka pukulun iya pramoni sun tampa gawe lega tias ulun Durga sakwise satata lenggah anggon kita ngadhep daya-daya ulun mundhut pirsa ana wigati apa dene kita sowan marang Junggring Salaka kene pramoni nuning nggih malih-malih menapa pukulun slendro ingkang ngraos slendro ingkang batos sowan kula ing ngarsa paduka ingkang wigatos atur wuninga bilih kula tinangisan dening ingkang putra pun Dewasrani piyambakipun motah nyuwun palakrama pukulun Dewasrani nyuwun palakrama nuning nggih banjur putri ngendi sing dikarepke dening Dewasrani Durga mboten wonten sanes yoganipun pukulun Bathara Brahma ingkang nami Bathari Dresanala pukulun permara reh mangosamya ngambreng kadikaronaning kaswasih ring marga Hamalakung ore sang ganda mastrat maca leng-leng lalu mangulati surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus amara wayahanto
Iya jagat dewa Bathara ya jagat pangestu ngara pramoni wonten dawuh pukulun sadurunge kita matur akeh-akeh luwih dhisik ulun paring ruh marang jeneng kita wektu dina iki Dresanala wis ora katon pupur lamat gelung malang utawa ora katon randha lan prawan awit Dresanala wis jinatu krama dening panengah Pandhawa yaiku Si Harjuna Durga punten dalem sewu pukulun Prakawis menika estunipun anak kula inggih sampun ngertos ugi mboten kirang-kirang anggen kula nuturi dhateng Kang Putra. Namung nyatanipun tutur ketawur mboten saged ngguguraken pikajengipun pun Dewa Serani. Kepara Dewa Serani sampun patembaya mboten badhe palakrama menawi mboten Dresanala pukulun. Inggih labet puteking penggalih paripaksa kula sowan paduka pukulun do pukulun. Kula namung borongaken wonten ngarsa paduka kados pundi murid kasembadane sedya Kang Putra Dewa Serani kala mau pukulun Durga wonten dawuh ewuh aya anggon ulun bakal minangkani sabab apa awit iku wanita wis ana sing mengku kepiye lan nganggo cara apa anggon ulun bakal minangkani panyuwun kita mau Durga pukulun menawi paduka lair batos anggenipun mikir dhateng Kang Putra kula kinten boten badhe sinung rekaos sabab menapa awit paduka menika tetungguling para dewa paduka ingkang menangasta panguwasa tunggal ing kayangan mriki kanthi wewenang paduka ingkang semanten kala wau kula kinten boten badhe angel misaken Dresanala saking tanganipun Janaka paduka kantun paring dawuh dhateng Bathara Brahma supados misahaken katresnanipun Dresanala lan Janaka mesti kemawon Bathara Brahma mboten badhe suwala pukulun ya aja banjur mangkono Durga kuwi tegese tumindak kang ora bener mbok coba diripih maneh mbok menawa Dewa Serani gelem garwa sakliyane Dresanala Durga sampun kula ripih wong sawangsul pukulun namung puga mboten purun mila sepisan malih mangsa barang anggir paduka paring welas dhateng Kang Putra Dewa Serani pukulun kepiye Durga abot nggon ulun minangkani panyuwun kita pramoni dados paduka estu boten saged minangkani panyuwun kula sambate Dewa Serani aja kurang pangapura ewuh aya nuruti panyuwunmu Durga leng-lenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lirlena tanpa kanen lirlena tanpa kanen yen tantulusa mengko sang dyah upama anakku ngger Dewa Serani wis dadi nasibmu wiwit lair nganti gedhe kowe ora tinunggon wong tuamu lanang bapakmu mung doyan nangkane ning moh gupak pulute Dewa Serani kowe aja kaya para ngaku anak ratu ning dewa mundhak tiwas kisinan dhewe Dewa Serani. Bapakmu wis ngemohi kowe Dewa Serani. Wiwit kowe lair nganti saiki dadi ratu kowe durung tau ngrusui bapakmu. Lagi saiki duweni penjaluk lah kok dianggep abot. Tinimbang Tedawa Wirang, alung tak patine dhewe kowe Dewa Serani. Durga mengko dhisik sabar pramoni Durga kula mara leremna dhisik aja daya-daya banjur tega marang anak ora tega iki nggih apa-apa
sandan anak wis ora diakoni kok ngerti gak iki kanggo apa? Gek sing ora ngakoni iki ya sapa? Lah nyatane ditangisi anak ya ora gelem nuruti. Yo ngerti ya yen kaya ngene biyen aku ora sudi ngalur ngidul ditupakne expander putih. Lu wong aku mau diampuri ngalur idur. Wis Durga wis. Aja tekan ngendi-ngendi, ulun wis nglenggono babakan iku kabeh. Mara lungguh Kang Prayoga, ulun bakal nyoba mbudidaya minangkani panyuwunmu Durga. Matur nuwun saderengipun pukulun prasajan kemawon menawi ngantos wurung panyuwun kula mesti kelampahan wadi paduka kula ler sanggen-gen. Aja Durga aja. Ulup Indra wonten dawuh Rama Pukulun nimbali kula pun Indra. Mara timbalana sawaning Bathara Brahma kadawan marak ing ngarsa ulun nuringi ngestaken dawuh amit madal pasilan Rama Pukulun. Leng-leng ramyaning kang sasongko menyar mangorang doruming puri mangken tanpa siring kalep ingkang omah Dewa Sugata marang soring preng mutani arum-arum ngendhane ngawiyat narada ngebalani saklangkung wanter timbalan paduka kula pun Brahma arsa nyadong rumentah sabda jengandika Pukulun Bathara Guru. Aku arep takon marang kowe Brahma nyuwun pirsa babakan menapa Rama Pukulun? Pangwasa tunggal kahyangan kuwi sapa? Pangwasa tunggal kahyangan ingkang boten wonten tunggale nenggih namung jengandika Pukulun Bathara Guru. Sing wenang nemtoke abang ijone lelakon sapa Brahma paduka Pukulun Bathara Guru. Yen aku kandha ngalor dewa sanesipun inggih badhe ngaler, yen aku kandha ngidul dewa sanesipun inggih badhe ngidul. Bagus, yen pancen kaya mangkono Brahma, aku bakal perintah Maradyage Balya ana kahyangan kita swarga dahana. Dina iki uga pegatna katresnane anakmu Dresana lawan Janaka. Oh, Pukulun! Pukulun! Oh. Oh, jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Kados sinamber gelap raos kula Pukulun. Kenging menapa paduka Pukulun ngendika mbok menawi kula kedah misah katresnanipun Janaka lawan Dresanala. Kamangka sakmangke Dresanala sampun bobot jabang bayi. Nyuwun pangapunten.
awrat anggen kula nglampahi kewajiban punika Bukulun Brahma. Ing sekawit kita wis ngucap dhewe bakal nindakake apa sing dadi dawuh ulun. Kenang apa kok samengko kita ndadal dawuh ulun. Iling Brahma, lati pakarti kudu nyawiji. Apa meneh sing paring perintah pangkosa tunggal Kahyangan Suralaya yen sira ndadal dawuh ulun, apa kira-kira kowe kuat nampa siku denda saka Bathara Guru? Nanging kepripun nasibipun jabang bayi sadroning kandutanipun Dresanala Pukulun ingkang boten weruh kintang kimpuling lelakon menawi benjang dewasanipun nangletaken tiyang sepahipun. Aja kuwatir, yen Janaka wis ngalih saka Kahyangan Swargadahana, anakmu Dresanala bakal ulun dhawuhke marang putra ulun ya kuwi si Dewa Srani. Nanging Pukulun ora susah nganggo nanging. Budhalo dina iki Brahma. Dewa Sukata marang soring prang ngutani arum ngendan wingawiyat Narada ngepalahani prakencang Pak Pong ali cedhe ngetani line Adi Guru wonten dawuh Kakang. Pripun panjenengan kok ngaten? Wah, menawi paduka badhe misahke katresnane Janaka lan Dresanala ateges wonten paribasan idu dinilat malih. Si Janaka lan Dresanala menika dhaup awit saking perintah paduka. Mongko kula sampun mireng pekabaran yen to sakmenika Dresanala sampun ngandhut jabang bayi. Woh ing katresnan antaraning Janaka lan Dresanala. Lah kok sapunika paduka badhe misaken katresnane Janaka lan Dresanala niku pripun Adi Guru? Kakang Narada, sedaya pernatan menika kula ingkang damel. Menawi wonten awonipun kahyangan sanes Kakang Narada ingkang dados parantutuwan nanging mesti ulun ingkang tinempuan. Mila sedaya kedah sak pakon ulun boten kenging mbadal dawuh ulun. Lho, iya, ning aja ngono ta. Kula ngertos panguwasa tunggal wonten asta paduka. Ning Adi Guru kudu eling. Paduka ndapuk para dewa dados nayaka menika kadawan menapa? Menapa namung kadawan ngamini tumindak paduka ingkang sewenang-wenang menika? Kula kadhapuk dados mantri muga menika kejawi mbiyantu kewajiban paduka. Kula inggih kadawan ngemutaken bilih paduka menika kesupen. Kinen ngleresaken menawi paduka tumindak lepat. Kakang Narada, Dewa Srani menika putra ulun, napa kula klentu menawi kula nglabuhi marang anak? Lho, mboten klentu. Wong nglabuhi nyang anak kok kleru iki piye to? Kenging menapa Kakang Narada nyentulani pikajeng ulun? Kedahipun Kakang Narada emut wonten tetembungan anak polah bapa kepradah. Wong tuwa kena mradahi nyang polahe anak ning ya didelok dhisik polahe mau kaya ngapa. Yen polahe ngarumke jenenge wong tuwa wajib mradahi. Ning nek polahe anak gawe kucem saged netelke jabatane wong tuwa ya kudu ngelingke to. Mboten namung kok diujoke mawon niku mboten Adi Guru. Wis akeh kedadean. Wong tuwa tetel pangkate ilang jabatane merosot derajate banger jenenge mung sabab nglabuhi anak sing ora bener tumindake. Paduka kedah emut Adi Guru dados ratune para dewa tumindake kedah adil Adi Guru kedah adil. Sedaya kedah dipun menggalih lekas paduka menika lepat awit badhe misahaken tiyang jejodhoan mung nuruti kareping anak lan bojo. Bathara Guru ratuning dewa paring dawuh boten kenging wola-wali menawi Kakang Narada boten sarujuk kaliyan pikajeng ulun Kakang Narada saged ninggalaken kahyangan. Lah
Raja mantap lirikina tabuka yaya sinipi Jojo bang mawinga-winga wengis ing Adi Guru hukum wonten alam donya niku wonten papat siji hukum adat loro hukum kodrat telu hukum negara sing angka papat hukum karma hukum adat ana desa nganake syukuran syaratnya kudu mujuti sesaji ingkung kebo gandeng desa kono ora kuat tuku kebo kena diseranani tuntut gedang disikili papat diwenehi sungu niku pun muni kebo danyange ya ora kenyih angka loro hukum kodrat niku contone srengenge niku panas ning kena disiasati gawe payung utawa capil angka telu hukum negara niki nggih kena disiasati watone duwe duit akeh hukum niku kena dienggak-enggoke sakarepe butuhe dhewe lan golongane dhewe nanging ingkang pungkasan hukum karma utawi hukum dharma niku hukume tumindak sapa nandur bakal ngunduh utang bakal nyaur nyilih balekke sing gawe bakal nganggo ing atase aku mung rekoso mikir beteke mung mikirke lah kok ngetokke siunge dupeh lagi dadi panguwasa kinarya gada Narada pun mboten gumun Narada mboten gumun pedah apa aku ning kene kayangan hawane panas munggak paru Narada ora melu-melu Dadi atur-atur miturut Hanaja marah mring Gusti dene Siti miwang utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara rinarepan mring para abdi matur nuwun Bu Kulun matur nuwun matur nuwun Paduka sampun minangkani sambating anak Paduka pun dewa srani love you Bu Kulun love you kabeh mau saka tresnaning Bathara Guru marang Durga lan Dewa Srani nun inggih kewajiban Paduka sampun paripurna kewajiban Paduka sampun pundhat nanging kula badhe nututi lakune Bathara Brahma apa pancen bener-bener Bathara Brahma wani megatne medhotne katresnane Janaka lan Dresanala mangkono Durga nun inggih kewajiban Paduka sampun rampung nun inggih perintah dhateng Brahma sakmenika kula badhe nututi lakuning Bathara Brahma Bu Kulun iya duga-duga ginawa ngati-ngati aja nganti keri bebarengan kelawan Sintrang Samirana muga-muga kasembadan apa sing dadi sedya kang sarta niate Dewa Srani anggone bakal rabi karo Dresanala Durga Sintrang Samirana kentering maneh kandikan guru
Janaka Dresanala. Kula putrane ingsun sira iku wis wanci pisah lan jenenge Hengwang Janaka kula wonten dawuh Rama Pukulun sak rawuh paduka sembah pangabekti kula kunjuk ya wis tak tampa gawe bombong ing pikir sembah pangabekti kula mugi kunjuk Rama Pukulun ya Cahayu Dresanala wis tak tampa gawe bukaing ati Janaka kula wonten dawuh aku arep takon karo kowe Janaka aja mbok tambahi aja mbok kurangi ya Janaka wonten napa to Rama Pukulun kok semunipun wonten perkara wis kowe menenga aku rembukan karo Janaka dudu karo jeneng kita Dresanala wonten dawuh Rama Pukulun apa pancen jeneng kita Janaka tresna marang anakku si Dresanala saurana Janaka duh Rama Pukulun Bathara Brahma kabengkao jojo jinubu aja jantung ati kula namung wonten tulisanipun Dresanala kula lair wonten jagat raya punika ciniptakaken rasa tresna inggih namung dhateng Keng Putra Nuringgih Dresanala kula tresna lair terus ing batin kowe seneng tenan kowe tresna tenan lakar kados mekaten anakmu woh ing katresnan ing antaraning kowe karo anakku si Dresanala wis pirang wulan sampun Sabta Candra utawi 7 wulan 7 wulan lakar kasinggihan aku ana ing kayangan swarga dahana kene mbok anggap apamu Janaka patuko sampun kula anggap Sudarma kula piyambak Sudarma inggih Sudarma ki wong tuwa nuwun inggih kewajibaning anak marang wong tuwa kuwi apa Janaka namung bangun miturut dawuh perintahipun wong tuwa yen aku wong tuamu kandha ngalor kula badhe ngaler yen wong tuwa kandha ngidul Janaka inggih badhe ngidul yen aku ngongkon sira Janaka nyemplung ana samudra kidul mboten to namung kok nyemplung wonten segara kidul nadyan kula kinen jegur wonten ing segara dahana utawi uruping geni kang makantar-kantar Janaka badhe ngestokaken dawuh paduka Pukulun Bathara Brahma bagus sipating satriya lati lan pakarti kudu nyawiji yen iya ya iya yen ora ya ora dina iki aku mung nampa perintah nampa dawuh saka Pukulun Bathara Guru perintah iki kudu mbok estoke perintah iki kudu mbok laksanake mergo aku ning kene wis mbok anggap dadi wong tuamu dina iki uga bengi iki uga kowe karo anakku si Dresanala kudu pegat katresnan lan sira Janaka kudu minggat saka kayangan swarga dahana kene Pangeran Dresanala Dresanala Duk ora susah mbok tangisi lungane si Janaka mula wit biyen mula janjane aku ora setuju yen to kowe rabi karo Janaka Janaka kuwi wong lanang sing irunge lorek hidung belang napa paduka mboten mangerteni menawi kula sampun ngandhut jejabang bayi aja kuwatir Nduk saklungane Janaka ana wong lanang liya sing bakal nampa kowe apa anane nadyan kuwi randha ning kowe isih randha teles ana wong lanang kang ora kalah gagah ora kalah bagus timbang Janaka dasare sugih bondo donya ya kuwi putrane Bathara Guru lan Betari Durga jenenge Si Dewa Srani
Ya si Dewa Serani kang bakal ganteni Janaka lan bakal ngayomi sliramu Cahayu Dresanala. Tamponen ya, Nduk. Tamponen tresnane Dewa Serani. Dewa Serani rabi den dhewe. Oh. Calon mantuku Dresanala. Tresna kuwi jalaran saka kulina ya, Nduk. Aja kuwatir nek kowe kulina jagongan karo Dewa Serani, nek kulina omong-omongan, kulina sapejagong, kulina dikeloni Dewa Serani rak ya suwe-suwe seneng. Anakku wis ora kalah karo Janaka, sugih-sugih Dewa Serani ketimbang Janaka dasar ya dadi ratu ana negara Tunggal Malaya. Piye kowe gelem apa ora, Nduk Cahayu? Nyuwun pangapunten. Sampun dados pantembayanipun pun Dresanala. Kula mboten badhe ngladosi tiyang jaler sanes salintunipun Kakang Mas Pangeran Janaka. Kepara badhe kula entengaken pejah kula menawi kula ngladeni tiyang salintunipun Pangeran Janaka. Tobat. Yen kowe nolak marang panglamare Dewa Serani anakku tegese kowe ngremehke Betari Durga. Ayo, kowe gelem apa ora rabi karo Dewa Serani? Mboten badhe kula kersa gelem apa ora? Mboten badhe kula purun ngladeni Dewa Serani piangsat ngremehke Betari Durga kowe. Gelem rabi karo Dewa Serani apa ora Dresanala? Janaka wis minggat. Kowe arep njaluk bantuan sapa? Janaka bojomu wis minggat. Bojomu sing ngetengi kowe wis minggat. Ayo. Arep njaluk bantuan apa? Kowe gelem apa ora karo Dewa Serani? Mboten badhe. Gelem apa ora? Mboten badhe. Bosen ora kowe? Biasa telek. Wah! Wah! Ucap Den Pala gantang risang Dresanala kalian Batari Durga ngagem rantai ingkang sak lengen gedene. Bayi ingkang wonten kandhutanipun Dresanala ingkang sampun umur Sabta Candra utawi 7 wulan. Barengi bengoke Dewi Dresanala. Bayi ingkang 7 wulan lair barengi kalian pambengoke Sang Dyah Ayu Dresanala. Ucap miyak langse Gumbala Giri. Miyak langse Gumbala Giri. Miyak tegese buka. Langse tegese selambu. Gumbala tegese brengos. Giri tegese gunung. Bayi metu lewat gunung sing enek brengose. Griya medal barengi kalian dewa ingkang anawuraken Sekar Hangganta Arum. Jiwa manjing
Ya ngerti aku lambemu kemlamut jaluk mie kuwi mesti. Iki bayi anake Dresanala lan si Janaka mencorong cahyane kaya bapake. Cuk. Yo, cek bayi wis iso misuh. Anake metu lanang, ketara ki ana titite. Yo, cek bayi wis tukul rambute. Ning sirah maksude. Yen kowe ora mati bisa mbebayani gedemu besok. Kowe bayi, kowe bakal tak pateni. Anak Janaka lan Dresanala iki bakal tak pateni. Tak cemplungke Kawah Candra di muka dine iki. Kawah Candra di muka. Bathari Durga wis ana sangareping Kawah Candra di muka. Bayi iki anake Janaka kelawan si Dresanala bakal tak lebur ana kene. Tetep pengasih. Aja minteri. Yen ora dewasane bakal mbebayani tumrap Dewa Srani. Kelakon mati dina iki kowe nggir. Begegek ugek sadulita hembel-hembel. Pranyata Gusti isih adil marang umate. Jabang sing isih abang, sing durung kelup kelepetan ning dedosan, lah kok wis dicemplungne ana geni murup.
tujune kok ana Semar. Ya, aku bakal ndedonga marang Gusti supaya geni Candra-Dimuka dadi sumbering kekuatanmu. Eling-eling Semar Badranaya titise Sang Ismaya manteng genyanyi nyuwun marang purbaning Gusti Kang Maha Kuwaos. Geni kaprawiran, geni kasantosan miwah genining kawaskitan ngumpul dadi siji kaya didadar risang jabang bayi dadya Jaka Kumawakala. Iki sapa iki? Lan iki ana ngendi kok ana geni sing ngumpeng marang aku? Sampeyan yen nyeluk kula simbah utawi kakek. Lho, kowe apa mbahku? Mboten, ning wajibe kudu ngono, ngoten. Sampeyan nyeluk kula simbah utawi kakek. Jenengmu sapa, Kek? Nami kula Semar. Lah kok aku manggon ning kene iki piye, Kek? Bocah kok cerdase kaya ngene. Ini anakku tak sekolahke kok panggah pekok wae. Mriki niku jenenge Kawah Candra-Dimuka. Candra-Dimuka nggih papan paukuman kagem tiyang-tiyang ingkang nandhang luput lan dosa. Oh ngono, Kek? Nggih. Ngosik kae ning Kawah Candra-Dimuka jaremu kene iki papan pidana, papan paukuman. Inggih. Kae tak sawang ning kono kok ana kumpulane wong akeh. Kok nganggo blangkon, nganggo beskap, nganggo jarik. Ning ndase ditutuki karo watu. Disoki banyu panas. Kae sapa? Nika pengrawit sing senengane njaluk undakan bayaran nggih nika. Nggih nika. Oh ngono, Kek. Nggih. Mosek sisih konone meneh kae kok ana bocah wedok nganggo lendang, nganggo jarik. Ning sikile dibondo, tangane dibondo. Njur disoki geni karo nanah. Kae sapa, Kek? Nika sinden sing gawe nglarani wong lanang nggih nika. Kelakuane nggih nika entuk-entukane. Oh, ngono, Kek. Nggih. Njur kok ning dhuwur kae, ning dhuwure kawah kok ana bocah siji. Nganggo blangkon, nganggo keris, nganggo jarik. Mangan ngombe diladeni ditepasi nika pun boten Candra-Dimuka nika pun swarga. Swarga ki nggone sapa? Dalange. Lah. Kok golek menange dhewe. Ngosik. Lah banjur jenengku sapa no, Kek? Sampeyan durung duwe jeneng. Lho, lah yen ngono aku ya jeneng ana to, Kek? Nggih. Gandeng sampeyan saged gedhe awit didadar saka wisa-wisane geni, kula paringi jeneng Wisanggeni. Wisanggeni nggih, Bambang Wisanggeni. Megatro. Aku bakal nyuwun dawuh sapa ibu
jeneng kang sejati den enggal paringa tutuk sudarmamu kang sejati iya kek iku abot sangganira nadyan abot tetep tak lakoni kayangan iku jawabe kayangan papaning dewa yen ketemu para dewa dikang menapa nek wis ketemu karo dewa takon bapakmu sapa yen ora ngerti baksanan nganti weh weruh yen tetep ngengkel ora ngerti ajaran kanthi kantoko nganggo jubah nganggo sepatu kowe dewa ya aku dewa jenengmu sapa aku Dewa Indra aku bakal takon musik jenengmu sapa aku Bambang Wisanggeni bocah ora duweni tata krama bocah ora duweni subasita munggah kahyangan karo dewa ora basa karepmu piye aku patrah ora iso basa saiki aku takon apa bapakku sapa ibuku sapa lho ayo sing ngerti sapa munggah kayangan lagi sepisan kok takon sapa pake sapa mboke ayo aku ora ngerti kowe ngerti ora aku ora ngerti jotosi oh mati hei ah hei oh ah nganggo jubah abang kowe apa ya dewa aku dewa jenengmu sapa aku Dewa Brahma kowe sapa aku Wisanggeni malang kadak ora duweni tata krama apa perlumu ning kahyangan aku takon apa sapa bapakku sapa ibuku lho ayo sing ngerti sapa lagek pisan ketemu kok entekon sapa pake sapa buke iki wis genah putune wong gendeng iki mesti. Aku ora ngerti, kowe ngerti pakku ora? Ora, ngerti buku? Ora. Jotosi. Oh. Dewa kok remi piye? Ayo, apa iki? Ayo! Ayo! Yamput.
Pangantaraning rat leketing jagat gelah-geleng bumi panuksumaning jajilanat sukertaning bawana. Dewa-dewa mbok antemi, dewa-dewa mbok saduki. Kayangan mbok jur-jur. Kowe sapa? Aku Bambang Wisanggeni. Kowe? Aku Panguwasa Tunggal Kayangan Suralaya Bathara Guru ya Sang Manikmaya jenengku. Yen pancen kowe tetungguling para dewa, dewaning para dewa, sesembaning para dewa, kudune kowe ngerti sadurunge winarah. Iya, sipating dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Yen pancen kowe dewa wis ngerti sadurunge winarah. Yen pancen kowe kuwi dewa waskita, batangen, bedheken. Sapa bapakku, sapa ibuku? Ulun boyang ngerti. Kowe ngerti ora? Ulun boyang ngerti. Nek ora ngerti Kayangan Suralaya mbok ndelok dipecahi kacane tak jur-jur pisan. Welah dalah. Bosen urip sajake bocah wingi sore ora duwe duga, ora duwe tata krama. Ketiban bledhek saka Bathara Guru ajur lebur gosong mati kowe. Ora mubah, ora musik kowe jelas mati ngadeg mati matamu kuwi. Waduh, ayo. Ah! Ayo, royokan Wisanggeni. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Sajake bocah kae winong wong ing dewa. Ketitik duweni kasekten sing linuwih. Duweni kadigdayan kang mumpuni tak tibani bledhek saka Bathara Guru. Ora ginawe rasa. Ora ana sing bisa nulungi kahanan Kahyangan Suralaya kejaba mung Kakang Semar Badranaya. Kakang Semar aku bantunen Kahyangan bantunen. Yen ora ana campur tangane Kakang Semar Badranaya, Kahyangan Suralaya mesti bakale remuk bubuk dadi rempon Kakang. Swareka den prayitna esmuni rire eka bali didiyani gandayani trisanya purnama sasi Janur Gunung Kadingaren Bathara Guru metuki Semar Badranaya. Kowe duwe perlu apa, Guru? Kyai Semar Kayangan Suralaya ketapan gara-gara kagiri-giri. Kayangan Suralaya butuh bantuanmu, Kakang. Kayangan ngopo? Suralaya ana pangamuking bocah wingi sore sing ngakune jenenge Bambang Wisanggeni. Ngamuk punggung Suratamtaha dewa-dewa padha kindang kapracundang dewa-dewa padha bubar mawut. Kayangan dinggo pengewan-ewan, Kakang. Yen ora ana bantuan saka Kakang Semar Badranaya tak kira Kayangan Suralaya bakal rata kelawan bumi. Butuh bantuanmu. Wisanggeni singkirna saka Kayangan Suralaya ya, Kakang. Ana tetembungan wong nandur kuwi bakal ngunduh ya kuwi. Wong nandur becik ngunduhe ya becik, wong nandur elek undu-unduane ya elek. Ya kowe kuwi Guru. Kowe ngerti bocah kae sapa? Wisanggeni kuwi anake sapa kowe ngerti ora? Kowe kuwi anake momonganku Raden Janaka karo Dewi Dresanala. Saiki wis ngancik dewasa, Kowe arep mbok pegatne katresnane Janaka karo Dresanala. Biyen sing ngrabeke Janaka lan Dresanala kuwi kamangka raimu lho, raimu. Lah kok saiki arep mbok pegatne, Dewa menclah-mencrit cangkeme lho.
Kowe jek kena digugu apa ora? Yen kowe ora murungke, kowe ora gagalke rencanamu, ngrabekke anakmu Dewasrani karo Dresanala, yen kowe panggah puguh, kowe panggah kukuh arep ngrabekke anakmu Dewasrani karo Dresanala, bocah kae tak umbar ben dewa-dewa padha diiles-iles ana dewa dienggo keset dase karo bocah wingi sore tak umbar. Kakang Semar, aku njaluk pangapura sing gedhe pangapuramu ya Kakang. Aku sing luput, aku sing dosa. Aku wani megat nekat tresnane Janaka lan Dresanala tanpa mikir yen Dresanala kuwi wis mbobot jabang bayi. Malah saiki wis lair, wis dewasa. Ayo, arep mbok teruske apa ora? Yen mu pengen ngrabekke anakmu Dewasrani karo Dresanala ora Kakang. Anggonku bakal ngrabekke anakku Dewasrani lan Dresanala bakal tak gagalke, bakal tak wurungke. Janaka karo si Dresanala bakal tak rujuk arep ben bangun bebrayan maneh Kakang. Syukur yen pancen kaya mangkono syukur. Semar sing dadi seksi lho ya. Awas kowe nganti mblenjani karo janji karo ucap-ucapmu Guru. Iya. Lan kanggo nebus saking kesalahanku aku janji aku sumpah Kakang. Besok anake Janaka lan Dresanala si Wisanggeni yen wis ngancik dewasa bakal tak paringi kanugrahan wujude wahyu kasatriyan. Bisa kanggo piandeling diri kinarya memayu hayuning bawana. Ya tak cekel janjimu Guru. Sinokarta mretar tantu tantuning utama titi tetep dadi pangubaning wadya tentreming ati tamtu kena tinulada diasilir wulan dadahari dadi ceritane ngono to Wisanggeni. Iya Kakang Antasena. Dadi niate Wisanggeni tetugur mapan ana sumur Jalatundha kene iki ya kuwi nagih janjine dewa kanthi cara tapa brata. Pancen bener. Nanging dipikir luwih dhisik le Wisanggeni. Sumur Jalatundha kene iki isih ke bawah negara Ngastina, wilayahe para Kurawa. Iki mengko mesti para Kurawa ora narimakake yen kowe tetugur cumandha ana sumur Jalatundha kene. Lah mula aku ngajak kakangku katelune iki ana kene iki perkarane ya kuwi. Nalikane Wisanggeni iki mengko tapa brata ana sumur Jalatundha, samangsa-mangsa Wisanggeni diluruk karo para Kurawa, aku njaluk tulung Wisanggeni ayamana ya Kang. Sisan gawe ngilingke angkara murkane para Kurawa. Lamun para Kurawa isih meksa Wisanggeni kon ngalih saka sumur Jalatundha iki, aja wedi kangelan, negara Ngastina bedahan pisan Kang.
Iya, aku mathuk Wisanggeni. Dikaya ngapa lan kepiye? Kowe kuwi isih sedulurku. Dadi yen ana bebaya sing bakal anempuh, Wisanggeni Antasena duweni kewajiban ngayomi marang adine lanang. Sedulur kuwi ngono le. Tega larane ning ora tega patine. Yen ana sedulure lagi kena lara utawa bebaya, sedulure liyane kudu melu ngewangi. Pancen kaya ngono sing tak jaluk, Kang. Ya Wisanggeni, mara gage tindakno tapa bratamu. Yen Kurawa wanuh-wani ganggu gawe, kakang-kakangmu iki sing bakal jumangkah kang sarta kumrembyah. Eling-eling negara Ngastina kuwi sing asli sejatine sing duweni hak wewenang kuwi para pepunden-pepundene awake dhewe para Pandhawa. Ngastina kuwi dudu hake para Kurawa. Yen Kurawa kepengin ngusir, pengin nundung kowe Wisanggeni saka Sumur Jalatundha, Ngastina tak bedhae, Kurawa tak babatane. Kamukten Ngastina enggal diwulungke bali ana ing pepunden-pepunden para Pandhawa. Ngaturke panuwun ya, Kang. Awit saka rasa kawigatene Kakang Antarja, Kakang Gatut lan Kakang Antasena. Wisanggeni enggal miwiti anggone mangun semedi, reksanen jogonen ana ing sakiwa tengene Sumur Jalatundha kene. Mbok menawa ana parang muka utawa bebaya kang anempuh, enggal singkirna ya, Kang.
lenga patra